Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina haza tafsirul Qur'an ya Allah waqdi hawaijana wastajib dunga ana ya Allah barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ma ta'buduna min dunihi illa asma'an sammaitumuha antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultan. Inil hukmu illa lillah amaro alla ta'budu illa iyyah. Zalikat dinul qayyimu walakinna aksaron nasi la ya'lamun. Surat Yusuf ayat 40. Mata buduna ora padha manembah sapa sira kabeh min dunihi saking sakliyane Allah. Ayat tegese min ghairillahi saking sakliyane Allah sayan ing swiji-wijiya illa asma'a kejaba pira-pira jeneng samaitumu kang padha jenengi sapa sira kabeh ha ing asma antum hiya sira kabeh wa abaukum lan hiya bapak-bapak ira kabeh. Ae tegese illa zawatin kejaba pira-pira bleger au jatum kang padha nemu sapa sira kabeh wa abaukum lan bapak-bapak ira kabeh laha keduwe wujud nemu asma'a alihatin ing pira-pira jeneng Gusti Allah bimahdi dolalatikum kelawan murnine kesasarira kabeh. Mahiya barang angzala kang wis nurunake
sapa Allahu Gusti Allah biha kelawan asma. Ae tegese bitil katasmiyati kelawan mangkono-mangkono pira-pira jeneng al muntabiati al mutabingati kang manut utawa kang dinut lingibadatin keduwe ngibadah utawa keduwe manembah rupane min sultanin saking ratu. Ngendikane Nabi Yusuf lho niki nek jaman sejarah niki ning dibalekke ngendikane Kanjeng Nabi sing dituntun karo ayat ya iso. Sing jelas kowe kabeh kuwi memang ora nyembah sak liyane Gusti Allah. Mata budu namin dunihi ora nyembah sak liyane Allah. Ra ya wis nek dindeke semono ki bener. Ora nyembah sak liyane Gusti Allah. Kejaba iki. Kejaba nyembah jeneng-jeneng sing pancen kowe jenengi sesembahan kuwi. Ya awakmu kabeh uga bapakmu kabeh sing wingi-wingi sing biyen-biyen. Dadi nyembahmu ki mung nyembah bleger-bleger sing tok temu karo sing ditemu bapak-bapakmu. Sing bleger kuwi dikeki jeneng Gusti Allah. Utawa sing bleger kuwi dikeki jeneng Tuhan. Mulane dadi Tuhane dudu Allah, wong ming bleger terus dikeki jeneng. Sing nek sakniki isih neng daerah kene kono do nyembah bleger sing dikeki jeneng, ana sebagian golongan iku nyembahe bleger jenenge dewa. Ana sing daerah kono nyembah bleger patung jenenge Tuhan Yesus. Ana sing ning daerah Kokap kae nyembah dikeki jeneng Lek Darto Gautama. Ya ana Kokap munggah ana. Lah wong Jawa kaya lah nek wong kulonan kono sing daerah Ngapak Mengulon ya Sidarta Gautama ngono. Iki Jawa ki si jenise O. Iki kan ming nemu. Jadi nemu bleger-bleger, nemu barang-barang sing neng kono mbok kei jeneng pangeran, sing neng kono mbok kei jeneng Gusti Allah. Sing kabeh kuwi mau jan ming bleger. Ya kowe ya bapakmu peneruse mbah-mbahmu biyen. Dadi peneruse sing kaya ngono kuwi iki sakjane kesasar. Ora ana liya jeneng-jeneng sing tok angkat dadi pangeran kuwi murni kesasar bimahdi dolalatikum wis cetha kesasar cetha kleru. Kowe kleru dinut lah karo ndek pangkat mblusukke wis geblusuk ditambah mblusukke kowe dhewe geblusuk sing do melu kowe ya dadi geblusuk. Dadi engko wis kesiksa isih oleh jariyah siksa. Lah wong kabeh kuwi mau ki ma'angzalallahu biha min sultanin. Barang-barang sing tok kei jeneng terus tok dadekke ngibadah saka kowe terus kamu dalil aku ya ming manut bapakku kok. Bapakne jebul diusut aku ya ming diwarisi mbahku kok. Ya dusut munggah ya ming saka pimpinan-pimpinane biyen min sultanin.
Dadi ming saka ya pengarep-pengarepe to biasane nek nggone dhewe niku mungkin ning siji daerah sesepuhe lah nek ora ngerti pengarep sesepuhe. Sesepuhe iki ngono kuwi terus akhire pengisor-pengisore melu. Sesepuhe kok angger malem Jumat kliwon neng wit ringin. Wah, gek yo gawe sajen neng wit ringin. Ajeg ngono kuwi saka maghrib ngantek ngisak. Akhire sing adi-adine anak-anake putu-putune gatekke do melu-melu ngono kuwi kok ya. Dan kuwi geblusuk karo mblusukke. Wis diweleh-welehke lho ning Quran ngono kuwi. Ewa semono ya seprene iki isih panggah. Oke sing nglakoni niku isih panggah. Pol-polan nganggo versi-versi klasik maupun nganggo versi modern. Nek versi modern ya biasane negara-negara maju kuwi nyembah ya nyembah barang, nyembah reca nganggo metode, nganggo tata cara sing modern. Misalkan kaya nyembah Tuhan Yesus, iki versine wis versi modern. Gaweke nggon sing apik, patunge digawe gedhe kae. Karo rada ndengklek ngene iki patunge. Nang digawe gedhe wae. Ya werna-werna. Nek patunge bentuke iki werna-werna. Ning digawe ndengklek nika. Tapi yo ana sing menceling kae. Wong bahane iki ya bahan saka apik to ya fiber apa ngono. Bahan iki kadang saka bahan fiber, saka bahan wesi putihan sing apik kae. Sing ora bajaringan neh gavalum. Versine wis modern, tata carane juga modern. Sing ngejak juga wis modern, sing nyembah ya modern. Mula sing nyembah teka rono ya setil-setil wae. Sing nyembah kuwi lak wis modern kok ya jas-jasan. Sing lanang kuwi jas-jasan utawa ya katokan anu kae slim fit sepatonan. Tuli anu simbole sepatuwe NB. NB nambah bicara. Ya krokodil. Karo ora anu mah ratakan. Nek diterangke gandeng ra gathuk ya terus mame ngomong dhewe-dhewe. Ora kelas. Sing wedok-wedok ya wis nganggo anu kae. Ngangge singlet. Selingat dul. Singlet nganggo rok sing ora ana lengene. Langsungan ming tekan dhuwur dengkul. Wah, ya nganggo sepatu gedhi dhuwur-dhuwur kae sepatune putih lorek apa ngono. Merek apa sepatu kok ngono kuwi. Dhuwur dan sing rada abg-abg ya nyandang ngono kuwi. Sing rada remaja-remaja dewasa ngono ya menawa wis. Mula terus anu aku jajane ngangkringan sanding lawang kuwi. Lah dilalae sanding lawang gereja ana angkringan, wah jajan angkringan kene iki ya. Rada judo iki ya. Nah jenengan ora ngerti wong niku ora adem. Jenengan ora adem. Lah ya nek kula iki negarna iki bismillah golek ngelmu kok ya mbok piye-piyene dadi ganjaran ya aku. Golek ngelmu, golek rahmate Allah kok ya. Dadi kuwi gerejane mantri jeron kono.
Dadi gerejane mantri dron kono, terus angkringane kidul lawang kae. Wah. Nyamlong ya weduange niku nganggo gelas cilik biasa ngono kuwi. Gulane 4 sendok. Dadi meh separuh. Awor wong tuwa-tuwa do ngobrol kae. Angun tenan iki. Sing sprene sik. Lah ngandel jajal to ndak darane kula gawe-gawe. Lah kuwi nyembah barang gawean terus dikeki jeneng saka mbah-mbahne biyen. Seprene memedune niku seprene. Terus gaweane jenenge patung reca dikeki jeneng Tuhan Yesus. Atau iki lho, terus daerah Bali. Ngeten niku nang nggon siji nggon apa jenenge pura apa gone kae. Ya pura iki anu wong wedok-wedok sing ngancani karaoke kuwi jenenge pura. Pura. Wah, nek jenengan pengin weruh tur tatak wong keh banget kae. Kuwi wingi aku ngaji ning Grobogan Purwodadi malam Senin wingi kae. Angger baralas dawa, parah Purwodadi baralas dawa wis mlebu ning kawasan Grobogan. Wah, kiwa balan wis pokoke karaoke room, jandrak. Wes, nang ngarepan kuwi. Wah, wes. Si dengkul tengen tumpangke dengkul kiwa. Ngono pirang-pirang do mubeng kae. Wah, ngono kae karo rambuté do abang-abang biru-biru. Dhuwure dengkul kuwi tas cilik-cilik kae karo ngakep udut. Wah, ngoten aku terus mlaku rindik-rindik aku terus. Ayo engko tak nggo bahan ngaji esuk kaya iki. Sesuk tak delok sik ayo. Jebul jerone ya ming karaoke room lho. Urung tak telat wae ketoke jame isih hamba tekan lokasi kuwi aku ya terus rindik-rindik. Oh, nek nang daerah wetanan sing jenenge Purel iki kok ngene iki to. Lah iki kok nek sing nyanyi jenengan-jenengan mlebu dah kiwa tengen diapit Purel-purel ngono kuwi. Kadang jenengan tenguk wae dhek terus njaluk dipangku ning dengkule jenengan. Wangun kae. Tenan. Lingser wengi. Lah wong purelewe modern je nyanyane lingser. Ora cetok. Nek nggon sing nggo nyembah reca-reca sing jenenge dewa-dewa nika pura. Ora nganggo L. Pura. Kuwi isine reca-reca jenenge dewa-dewa. Ana dewa Wisnu, ana dewa Siwa, ana dewa wah, pirang-pirang nang wetan-wetanan ngono iki ngantek nang kono kuwi iki sing jenenge Islam wis cetha minoritas. Engko piye-piye ming disikapi rada sikap kekiwa santai kae jenenge we minoritas. Dan itu timbalane wong biyen-biyen diteruske karo saiki. Gusti Allah sisan lemblingerke wong sing ngaten niku akhire patung-patung niku do dinjingi setan. Makane dadi nek tembung wong, tembunge manungsa ya aja main-main ro iki. Kowe main-main ya iso kualat. Ngantek nang siji nggon itu ana pengumuman ning kene aja omong ngene, aja omong ngene. Nek ngantek kowe ngomong ngene iki wis mesti kena azab lemune. Kena azab ki nek nang kono kenjingan, kok dadak digawa nang gone sesepuhe. Ning ya tenan gandeng wis dadi kaya dene adat
sing sakral bagi mereka jerungan dulu omong yo kenjengan tenan yo lah karang karo setane wis ana janji kaya geblinger kabeh kowe dek sesuk nek mati takoni sapa Tuhanmu ra wis ruwet acarane lu yo kenjengan kowe iso mari digawa sesepuhe kono nek cara kene ngono ya digawa ngene kaume kono kowe yo ana kancing dungane kok yo jenenge gawa ngene kaum iki tur ngarani rada larang ora kaya kaum-kaum gone dhewe wis saikhlase gek sing ngakon yo mah ora ngerti akon tok ra ngancingi andeke kok ndak iso ngaji ya itu buat mesake mbah kaum nek ning kene iki ning liyane iki ngarani sing kok kamu kudu kaum Islam kuwi ngarani. Kadang kala malah nek ning wetanan kae ngarani iki anu kok ya kudu disajeni mbeleh babi. Ya nek wetan-wetan kan biasa ngono wong dianggep ra haram jenenge agamane beda malah kuwi ku akeh banget sih. Bebe guling ngono kuwi warung-warung kae akeh banget ning kono kae. Soto bebe kudu babat, babi. Soto babat. Wetan-wetanan ngono kuwi dadi dadak disrononi nganggo mbeleh babi. Terus engko ongkos biayane semene ngono. Mula Islam ki jan super sosial, super ngibadah krana Allah. Nek wilangan materi super murah. Sakon mbah kaum yo ming do saikhlase. Ngantek kancing donga ki ana kok sing tegel 20.000. Bangetan tenan jiwane. Wah, padahal ngomahe yo montore kowe loro, mobile sitok. Kok yo ngancingi mbah kaum 20. Andeke setor jeneng sing dikirim opeh banget. Ayo. Ketoke ya ora mandi ketoke nek ngene. Bangetan tenan. Liyane kae iki do ngarani jenek sing ubu Islam kae. Wih tenan. Ngarani misalkan sakniki kembali ke niki jenengan iki neng gereja. Neng gereja. Di masalah rampung do sembahyang ke ana siji loro sing kudu madhep karo pasture utawa karo anu nek ning desa kae pastur iki jenenge karo Rama. Ning ketemune ya mung Rama pastur. Ning ana sing nyeluk Rama, ana sing nyeluk pasture pokoke. Kae apa kae jenenge nek ketemu kae. Sing pengampunan dosa. Terus ana ruang dhewe bolong-bolong kae kuwi pasture ning jero. Dhek ning jabane ngono kuwi omong kon mengungkapkan probleme ngene omong. Lah kuwi engko ning kono bayar kok ya. Nek cara ke dokter namanya konsultasi. Beda karo ngadepi kiai sak omong-omonge gratis. Ora bayar. Mula ngantek ora kon omonge omong terus lah gratis kaya. Ngomong gratis ku. Pancen paite kiai ning kono kuwi. Ora tobat wis. Lah madhep kiai iki kok madhep kiai. Madhep Rama pastur kae iki mbayar gek ming ngomong ngono ming dirungokke karo dikeki pendapat. Alah pendapat iki ya ming biasa. Ning judu ya beres ora judu ya wis ming ngono kuwi pendapate kuwi. Kowe engko mbayar kae. Mula sing jenenge Rama pastur ki sugih-sugih tenan. Wah. Wampuh tenan. Mbayare do gede-gede sih. Lagi madhep titik nek cara ke dokter konsultasi tuwe nanti bayare gede. Apa iki penak Islam tak omong wis piye-piye pokoke penak. Ya ora kokean syarat piye-piye oleh. Omong yo oleh. Ora piye-piye. Ora mbayar kok. Wis penak tenan. Gratis.
Kayak iki padahal sing ngekeki keterangan kowe nek Islam iki Romo Kiai. Nek kono Romo Pastur iki Romo Kiai. Ngono kuwi ya gratis. Aja nek kok bayar rokoke ra metu. Gudang garam filter kae piro to? Selawe apa 26. Wah niki geblusuke ten mriki niki. Benar-benar geblusuke ten mriki niki. Karena nyembah sakliyane Gusti Allah sing dilogika. Saiki sing dilogika secara keimanan Islam saja. Nalika ning donyane jenengan ki nyembah ngono kuwi, iki engko mati des dikubur. Panjenengan pindah ning alam kubur utawa ning alam barzah. Malam pertama setelah mati cetha ketemu karo Mungkar Nakir. Kuwi ora pandang bulu, mbuh wong Islam, mbuh duwe Islam, tetep ketemu malaikat Mungkar Nakir. Mbuh kowe percaya, mbuh kowe ora percaya lah. Kuwi aturane Allah, dadi ora urusan. Ora kok nek ora percaya ora ketemu. Wah, aku ora ngandel. Nek mati kok ketemu Mungkar Nakir, terus ora ketemu ngono nek ora ngandel. Wis dadi peraturane Gusti Allah. Allah gawe aturan mati set dikubur utawa nek ora dikubur malam pertama iki diitung sekali mati kuwi wong mati iki ya werna-werna. Ana sing dikubur, ana sing diobong. Ana sing kecemplung segara ilang. Malah wingi kae tiba montor mabure oke sing do mati ilang. Montor mabure kuwi malah si anu kuwi si Ali sapa kuwi mendaki nang Gunung Slamet ya ilang. Akhire let 16 dina lagi ketemu ngali Safik kuwi. Lek mati piye to piye ra urusan sing jelas ki pindah alam. Malam pertama nalika pindah kuwi iki ketemu Mungkar Nakir. Wis sapa-sapa, mbuh wong Islam, mbuh wong Kristen, mbuh wong Hindu, mbuh wong Buddha, mbuh randi Gusti Allah, pokoke peraturane Allah mlaku. Kaya dene nalika urip Gusti Allah ki nguripke wong, mbuh wong kuwi mukmin, mbuh wong kuwi kafir, mbuh wong kuwi apik, mbuh wong kuwi elek, mbuh kuwi wong wedok, mbuh kuwi wong lanang direjekeni. Wis peraturane Gusti Allah, sing gawe Gusti Allah, kabeh direjekeni. Ora kok sing direjekeni mung wong mukmin tok ora, mbok wong kafir, mbok wong rusak, mbok wong elek rejekeni kabeh. Wong wis dadi aturane kono. Dadi jenengan rasa ndatak, lah kae gene ora tau ibadah kok malah lancar, malah gangsar, rezekine malah sementir. Kok kaya padasan sementir. Mbok iki kabeh direjekani iki. Arep wong elek kae nek Allah gawe karo nguripke, bahkan ora mung wong lagi kewan-kewan nek duripke direjekani kok. Bape wis proklamere Gusti Allah wa ma min dabatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Begitu juga engko ana wong pindah alam jenenge mati. Iki mesti ketemu Mungkar Nakir. Mbuh wong muslim, mbuh wong kafir, mbuh wong Kristen, mbuh wong Hindu mesti ketemu, mbok muni gemango kae ketemu. Dan masyhur pitakonan pertama sapa pangeranmu? Pitakonane pertama sapa pangeranmu? Iki sekali kleru sudah wis awal cilaka sak jumlah iki kok. Sekali kleru pemburine wis mung pahit tok. Jenengan ra percaya ya ngono kuwi. Mula ngati-ati malah sing mukibin kae diterangke karo mukibine je sapa pangeranmu ming cukup kon jawab Bib Umar je. Wah, lah iki sembranane ra elok-elok. Wis pokoknya asal jawab Bib Umar aman. Iki terus piye pangeran si Bib Umar? Waduh. Juan kesasar tenan nek wis
bablas le nyasarke bablas. Wong jenengan ki ditakoni sapa pangeranmu jawab Kanjeng Nabi wis kleru kok. Aja neh ngisore. Ming bibit kuwi mau. Ora ya sembrono to nek kuwi. Ana meneh sing non muslim kae sapa pangeranmu misalkan jawab Tuhan Yesus dewa ini dewa sambil. Kira dadi pikir neng kono lho iki nganggo keimanan lho. Nek neng dunyane monggo ana sing wis gebacut mendarah daging ning nggon duwe versi man ngono kuwi diterangke kaya kula sing nerangke biasa ndok jawab kaya tau neng kono ngono biasa. Lah aku ya mung nerangke Quran kok ya nek nggon tau urung. Lah apa ya apa-apa kuwi kudu wis tau. Ngoten iki. Ra yo nek kudu tau ben mburi kuwi sithik. Wah, lah kok terus kaya tau rono. Iki mung keterangan Quran di mana Quran itu ngendikane Allah, wahyune Allah. Kita sampaikan. Nah, iki kan wong Islam sing memang panduan urip Quran karo hadis ora kudu tahu. Pokoke urip niku cecekelan iki. Kaya jenengan mengoperasionalkan handphone kae mesti manut panduan kok ya. Iki arep golek iki ngeklike nang Google. Terus engko ngetike ngene, nek ya manut kae to. Padahal ya urung tahu kae nyatane ya diklik ya jedul kok ya. Misalkan sing saiki sing modern niku maca kitab ngene, ora ngerti artine, ora sah nggo kamus munawir kandele semene. Lah ya pabotan cukup nggo handphone nang Google ngeklik kamus Indonesia Arab utawa Arab Indonesia terus titik jedul niku. Sing ngakon sapa? Panduan sing ngakon iki. Lah kita ora usah kudu tahu kok ya ngono kuwi. Urip dipandu karo Quran hadis. Lah iki dadi panduan. Kok malah dunekke kaya tau rono. Ya men wong kuwi ya wis nganggo keimanane mereka, iki mung menyampaikan ditampa ya monggo, ora ya sing jelas ki mati tetep ketemu malaikat mungkar. Akhir bakal ditakoni pitakonan pertama man rabbuka sapa pangeranmu. Wingi ya ana wah berarti wong Jawa sing tua-tua tetep sesuk cilaka kabeh. Lah ngopo kok cilaka kabeh? Ale takon kowe nggo bahasa Arab. Gek wong Jawa-Jawa ora ngerti di bahasa Arab. Ini tua-tua ini man rabbuka ngono ora ya tilang-tilang kok. Hah? Ngono malahan kok. Takoni man rabbuka. Hah? Wah, ya to, Pak. Ora ngerti artine kok. Apa iku iki? Wah. Ya malaikat menyesuaikan ora kok terus njebloske wong. Ya ora kok ya sing tuwa-tuwa apa iku iki? Sapa pangeranmu? Ngono malaikate. Malaikat itu delok iki artine sapa pangeranmu? Biyen gek neng donya kowe iki nyembah sapa pangeranmu sapa? Oh cetha Gusti Allah. Oh beres ya ana. Enak banget ya jenengan ora dok. Tenang sesuk Jawa le takon. Ora nganggo Arab. Cetha ra iso nganggo Arab geblusuk jenengan kaya. Ngaji tetahunan tuna. Rugi ya. Wong Gusti Allah iki bijaksana sekali ora usah kuwatir. Iki lho amane ten iki niki enek sing non Islam ngono ndek Gusti Allah liya ya mestine jawabe Gusti Allah liya niku to. Ae sing kok akibate monggo. Genah ta niki. Wis iki wae. Sapa pangeranmu deling-eling? Kenaman. Muga-muga dadi rindane Allah, dadi berkahi Allah, dirahmati Allah, ikhlas atine, jembar atine juga sabar kahanane, makoleh faedah manfaat dunya akhirat. Ila akhirih wallahu a'lam walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.